Duh, ndoknya kok isine pitik. Berarti ndok pitik iki mau. Kok iso iki? Sampai kesurupan ning kono. Ya aku ya ora ngerti wong nggone memang ketoke si horor, singup. Ya, karang nggon horor ngono, ngerti ya mbok uyuwi. Lah piye? Awis bacut kebelet ya. Toh? Weh. Topimu ning endi, Feb? Waduh. Wo kae. Sik enteni ngene. Ayo ora kroso lho, jan. Aneh. Sambar bedek. Weh, tenan nih, sambil bedek. Pap. Weh, Pap. Loh, mau hilang nih. Pap. Ki. Weh, wis tekan kono. Piye? Wah. Wah. Ora apa-apa kowe. Ora apa-apa iki. Nek kok iso tekan kene cepet banget. Lah aku ya ora ngerti iki. Ya wis yo. Sik. Tapi kok iso ngene iki piye? Iya, aku ya ora ngerti kok iso dadi zet-zet. Kowe mesti kena petir kowe mau. Lah iya, disejet ngene iki lho. Ya wis lah. Ayo bali yo. Weh. Oh, ta. Ayo zet-zet meneh iki. Ayo. Nah, tenan ta. Suwi. Ora ngono kuwi to. Lho, aku bingung kok iso sejet ngene iki. Nah, wis lah, luwah. Nah, yes iki. Ayo. Iki. Silang dulu. Ah, mbok. Tenan aku hapus sitik kok sik. Ora ngerti aku. Apa? Kae sopo iki? Oh, Feb. Sopo ya kae? Wong e. Oh, aku ngerti iki. Kae mesti Sunan. Sunan apa? Sunan Jogokali. Wus. Ngawur e. Lah terus sopo iki? Ora ngerti. Hilang iki. Hilang ya, Feb. Weh, sakti. Parane bae yo. Goleki. Goleki. Yuk. Kene ndi ya mau ngilange? Yo. Iki mau, Feb. Kae iki. Oh. Masas. Aduh, enggak. Weh. Ini apa kuwi? Oh, kalung kuwi sing sakti. Oh iya ya. Walah, dos iki. Oh, atus, Feb. Sip, wis jebul wae. Aneh-aneh bae kowe. Ora apa-apa. Kowe nek kualat piye? Ora ayo. Berisik.